Kentunan juragane metal saking Colomadu. Wah jan tenan lo. Kundur Makaryo keng pasar Pak Karyono nyetel si dineres tularas kare widangan dasar kau pasar ki payon 10. Wah tang ati som ayem nih kau nge Pak Karyono. Lenggut kayak ya mas. Iya. Niki diunggah keteng sinom nopo sinom nge mbak nge. Ya sinom. Yang apa? Yen eng kawang kono lintang nananu cahayu aku ngenteni up. Iki sinom yen ing tawang. Sinom yen ing tawang ana lintang. Nanjake pangira. Iki gen temanja dioper siji pokok siji urut ka Semarang mukiran. Ya, nduk. Nanone nang. Oper Dek Siska nano nano iki aku pas ijen no, mas iya sontakon borong jenengan ya mas alah kaya borongan loh iki karo kontes suwe ra dikontes suwe ra nyuara biasane nyuarani sing ning omah nek kene ra gem nyuara nang omah kuwi gableh ae sontakon war taning areki janjimu di marsini janji ku eling nanu nanu so madut sing dia sampai ini tengok mana podi selama pandemi ini ki? Perpawonan kuliner. Oh perpawonan perlawuan pak kuliner. Enten niko enten. Jenengan wes ngerasa kayak jengkolku ya mas? Eh? Jengkol. Belas dulu nggak ada jengkol. Lau lau ini? Nek, kita jengkolnya si Mars ini ya mat ya. Tenan nak. Ya. Kalian Siska sampai nopo. Joko yang ngono peh iki lagi menyandang status baru. Lo pire lire. Statusnya saya ini dari Mbak Marsini ini DRA. Oh DRA, tegese? Dari Rondo Anyaran. Oh. Terus kau yang meh bribek, no. Yo, terus yang ini ngomah ngeen bawa kapake. Orang tegese ini, aku kiyo ikut kan ditawani. Eh? Ditawani jengkolnya Mbak Marsini. Terus? Nah, siapa wong lanang ditawani sing moh? Kau ingin? Kan orang ngangah-ngangah gitu. Tawani piye toh, tak kan tumbas kok. Kaya iso-iso wong. Ya, itu paksa. Tangis yang tias. Ya, nangis. Nimas yang so. Oh.
mik kok penake koyo ngene. Ya mik bintang putra kok. Lah sujune dong sido kabeh. Suara kali serep-serep. Iki lah sing nguntiri sapa to, Mbak? Sing nguntiri sapa iki? Menika lho piyayine sing gondrong. Oh gondrong. Bagus, bagus. Gedhe dhuwur. Oh ngono. Tangane ora tau dienggo utek-utek basa reget ya ngono. Lah ya kaya ngono kok ngasih mlebu TV ban barang ya, Mas. Apa? Ingat didol alate kok. Oh, nganti spiral kuwi. Nganti spiral. Tangis sing tiya. Alah, engko sik kesusu meneh salah ngopo ngono lho. Ayo ndak kesuwen. Sinek sai bumi langit monggo ditutup tangi sing tia ngenteni pa angaram bulan garap buku rebab separo iromo seragam ya yang apa ngekok ngekok ini karo melampah melampah rodo melampah melampah jumangkah dateng monggo di Marsini di Kristin monggo jaga jarak sepatu waradit iki nolelang sani kepenak jagong suguhan komplit ya to semoga ya Mas lungguh jegang wedangan magangan udute 76 wah wis lali utang mesti bakal lali utang ya to tamune nggih kathah lho Mas iya leper iki jawi-jawi lali janjine ya gen ora lali pokoke sesuk tanggapane lali angsuran nggih lali angsuran nono denong yo yeni ngatuhan lelang lelang
janjinya Mas Midut. Dudut Rosso. Sinoman munggah ning Rama Sragen. Wah, pancen campur sari restorasi serba bisa. Serba bisa. Irama kepenak semeleh ning rasa. Kelaratan saged. Irama sragenan ning ati iso makneng. Tayupan piye, Mas? Wo, cara sragen tayupan Purwodaden ora mbeleke lho. Ngono. Mengke kagem jampi sayah Karang Taruna diparingi dangdut. Ya. Pokoke serba komplit. Nano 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 ya. Janjane kowe ne. Matur sembah nuwun sanget. Nggih, pamundhutanipun irama mat-matan nyuguh tawara tamu nangkung sesepuh minisepuh kang sami lenggah. Nggih.